Tapi ya memang dadi bojone Banser ki kudu seneng. Rata-rata bojone Banser ki lemu-lemu. Selapun dina-dina dipakani sego berkat. Ya, mergo diberkahi karo para kiai dados bojone Banser ki lemu-lemu. Amin Allahumma. Amin. Ya tapi nun sewu Pak, wong sing bujang ya akeh kok. Masa Pak Banser wis di bojo siji kepengin bojo mumpuni helao. Lecarene Islam niku kan memberikan estestu pengarahan. Wong lanang boleh memilih, wong wedok juga boleh menentukan. Menolak. Jarene wong Jawa wedok ora oleh nolak, Bu. Nek nolak mbok sampe jodone kuwi angel. Ana sing ngomong ngono kuwi, aku gak pernah nolak. Cuma sementara moh dhisik ngono. Apa to? Soale ngeten iki, aku wis ora gumun karo gombalan-gombalan maut. Ana sing ngomong ngene iki, mumpuni aku ki gak perlu sing ayu-ayu, padha-padha merengos kaya awakmu. Sing tak golek wong wedok kuwi sing putih, sing langsing, bening, glowing, tak jawab. Ya ngono bocok karo bihun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidzah ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Munawir ingkang tansah kala cadhong barokah ilmu, ugi ingkang tansah kulantu-antu barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Isra'i ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustadz ingkang boten waget kala sepat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kala pundi-pundi, ingkang kala taati nunjing kang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Candiroto atau yang mewakili ingkang tansah kawula hormati. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawa ing praja, aparatur pemerintah desa, desa Ploso Gaden, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sutarno selaku kepala desa Ploso Gaden beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kawur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Ploso Gaden ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara, mugi dumateng sedaya rencang panitia saking keluarga besar Dusun Banjaran ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten sepeda dumateng jamaah Simtuturor Az-Zahrin ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi aulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa,
sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar masyarakat Dusun Banjaran Tlatah Ploso Gaden Kecamatan Candiroto. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Azamin. Bu udan alhamdulillah dipun syukuri menika sedaya nikmatipun Gusti. Sing penting dados manungsa ampun senenge ngersula. Ibu pirsa ngertos ngersula? Ngersula niku basa Indonesiane ngeluh. Ngeluh cara ploso gadhe napa? Ngersula. Dalam ngangluh cara Cilacap ndresula cara mriki ngangluh cara bahasanipun Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a sesungguhnya pada dasarnya menungso niki makhluk sing senenge ngeluh diparingi panas ngersula diparingi udan ya ngersula bareng diparingi udan bareng karo panas gone ngaran udan kethek ngilo sembarangan banget menungso panas benter jawah kabeh nikmatipun Gusti. Sing kenging toyane jawah dinten menika insya Allah sedaya penyakitipun dipun angkat kalian Gusti Allah. Turun hujan hari ini kangge ngelong dosa dosanipun kita sedaya Allahumma amin Allahumma. Mula adapipun Kanjeng Nabi ketika kerawan jawah yang pertama kita tidak boleh ngeresula boten pareng ngolo-olo udan. Contoh nembe ngaji wingi ora udan mumpuni teko udan dasar udan ra pengertian mboten pareng ngolo-olo udan. Soale jawah turun artinya Gusti Allah sawek ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail adalah malaikat yang bertugas menyampaikan rizki dumateng menungso. Mula nek panjenengan karawan jawah kok malah ngololo udan berarti podo bae ngololo malaikat ingkang nyampeaken rizki. Pramila nek karawan jawah kita dianjurkan untuk berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shoyiban nafi'an. Gampang nggih dolangane Bu? Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shoyiban nafi'an. Sing pojok teng teras nika. Allahumma shoyiban nafi'an. Si sami jumeneng ngadeg. Allahumma shoyiban nafi'an. Sing lungguh nglemprak aja ketinggalan. Allahumma shoyiban nafi'an. Grup rebana. Allahumma shoyiban nafi'an. Pak Banser sing semangat. Allahumma sayyiban nafi'an. Artosipun ya Allah dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma.
Sak derenge lanjut malih sepindah kula suwun dumateng Bapak pengatur sound system. Pundi nggih Pak pengatur sound? Anje, nuwun sewu Bapak, niki sepindah suara kula niku dasaring pun ngebas. Iku nek ngagem echo malah mboten jelas. Dados topi suara echo kali efek niku pol diicalaken sedanten. Jangan ada echo di antara kita. Soale nek solawatan kali kagem matur pangandikan niku benten. Nek kagem solawatan monggo ngagem echo kalian efek mboten menopo. Tapi kula sun khusus mikir kula niki jangan ngagem echo niki Pak, pol diicalaken. Nah, tadi lumayan kan ngeten niki? Leres? Jelas? Cetok? Matur nuwun Pak Son, wis aja diutik-utik. Sakane wis diganti diutik-utik meneh. Matur nuwun Pak sound system, muga-muga sound systeme tambah laris. Rezekine berkah barokah. Bu. Ibu. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas. As-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso geniku nikmat sehat kalih nikmat sempat. Siji loro telu papat pirang-pirang akeh nikmat ono takjil digawe kupat kawit sikil nganti tekan mripat. Iwak sepat melompat-lompat nikmat sehat yo nikmat sempat mulopak rahmat bojone papat. Nembe krasa pentinge nikmat menawi nikmat niku wis minggat. Nembe krasa pentinge nikmat. Lah sakniki kula tanglet kali piyayi Banjaran. Ibu bapak desel-deselan, umpek-umpekan, unyel-unyelan, malah sartini-sartinah pangkon-pangkonan. Lan jenengan rawuh wonten mriki percaya wonten corona napa mboten? Percaya corona? Tak takon karo wong lanang-lanang. Pojok sana yang belakang, halo. Iya, yang di belakang masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mula mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah Allahumma. Jenengan rawu wonten mriki, Pak. Percaya wonten corona napa mboten? Sampean gak percaya wontene corona? Sombong. Sing ora percaya karo wontene corona kula sampaikan sombong. Kenapa? Antuke ngendika mboten percaya corona kan rikala awake waras. Sombong niku artine. Kula mbiyen hampir ketularan wong Banjaran arep ora percaya karo corona. Hampir kula pikir corona niku politik, corona niku wong dodolan vaksin, corona niku wong dodol obat. Kula hampir punya pikiran ngaten. Ning bareng wong sombong kok tenanan langsung dicoba karo Gusti Allah, Bu. Tanggal 3 ngantos tanggal 20 Juli 2021 PPKM kula manut pemerintah padahal ora metu ngomah, jamangane ngomah, mboten teng wande, wis pokoke angrem dekem sampe ngendok-ngendoga. Wis pokoke ning omah. Ning justru setelah tanggal 20 Juli kala wingi, setelah Idul Adha tepatipun, lah kula malam riang rong minggu gak mantun-mantun, Bu. Awake panas, ngombe paracetamol gak turun-turun manase. Wayah bengi niku glibakan gak iso turu. Awak podo loro, balung podo sakit, sirah mumet kunang-kunang persis kaya ciri-ciri ini wong ora duwe duit. Ila opo kok sampean keprok? Ono wong mriyang kok dikeproki? Kula mriyang niku dinten Ahad, Bu. Senin pagi meriangi kula niku dereng mantun. Lah kula tambah kuatir mbok sampai corona. Akhirnya Senin Kemis tak
batalake nggone poso, kula nyicipi masakane mak e kula. Bareng tak cicipi ya Allah masakane mak e kula, ora asin ora legi anu pedes mung pating sreset nang ilat. Lah kula kan tambah curiga niku, kuwatir bukan sampai corona tenanan, akhirnya njur kula niki mundut toyo. Tak umbe, ya Allah, niku wedang gak ono rasane, jeble wedang putih. Penasaran kan, mbok sampai nularake karo keluarga, akhirnya njur kula mundut fresh care. Ibu pirsa ngertos fresh care. Deko minyak roll ingkang mambune kuwi tajep sangat deko. Bareng kula ambung niki irung ra iso ngambung. Aku kemutan, oh ya jomblo ra iso ngambung. Lho ya arep ngambung sapa? Duwe bojo be durung ngambung. Akhire bareng kula mriyang gak mantun-mantun, saya beranikan diri ke rumah sakit Siaga Medika Banyumas. Mungkin piyayi sakit musim pandemi malah kuatir nek cek teng dokter. Leres nggih, Bu? Malah mriyang ning omah wae nggih, Bu nggih. Kula benten karo sampean. Kula mriyang langsung kula mangkat teng Siaga Medika Banyumas, kula langsung melakukan swab PCR. Kula milih ingkang PCR 1.200.000, tunyuk irunge sogrok telake. Kun bayar. Lho aku sing disogrok aku kun bayar, Pak. 1.200.000. Njur kali dipun rapid dipundut sampel darahe, saya tunggu 2 hari niku. Jadi alhamdulillah keluar hasil labnya, ternyata hasilnya alhamdulillah negatif corona. Jebule mung gejala tipes. Kula rada nggih sing disun ampun sampai sakit. Mung kula kok meriang mung tipes, oh iki kan penyakitnya jomblo. Tipes niku kan mergo kurang turu, sering melek bengi ngono kuwi dan meratapi nasib. Terus penyakitnya kuwi tipes. Tenanan kula wangsul teng griya, tes badan panas tapi ternyata karena memang Pak Dokter ngendika ini bukan corona, hanya gejala tipes dan saya betul-betul mematahkan omongan-omongan tonggo teparo sing jarene nek mriyang sakit di rumah sakit pilek langsung di covidkan. Ternyata tidak, nyatane kula mboten covid, keluargane kula ngurusi kula nggih mboten nonton sing ketularan sakit. Oh, berarti niki sanes corona. Alhamdulillah. Njur tanggal 1 Agustus menika dalem dipun timbali supados nderek suntik vaksin. Lah mriki ngadi ngadi Rejo. Pundi mriki? Oh ya, Ploso Gaden ya, lo karo desa sing arep ngamplopi melak lalen. Kemutane ngadi Rejo. Ploso? Ploso Gaden mriki sampun sami vaksin apa dereng? Alhamdulillah. Onten sing dereng? Mungkin sing dereng lansia ingkang nuwun sewu kagungan riwayat penyakit napa bilih utawi mboten kagungan penyakit tapi dereng divaksin niku amargi dereng pikantuk undangan napa karena memang wedi? Wedi? Padha karo aku. Pas klo badhe divaksin klo wedine luar biasa, pating kranyas deg-degan, pating kerembut, persis pating kerembute kaya panggung niki. Kawit tau tak itek kemana kreket, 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 mana kuih. Pating kerembut nih ibu. Nah tapi mergo kula jujur kali Pak Dokter, dok, saya baru sakit 2 minggu yang lalu. Kinten-kinten niki saged divaksin apa mboten? Bareng ditensi, ternyata alhamdulillah normal. Ternyata Pak Dokter njur saged memvaksin saya. Kula tanglet mali, dok, niki mereknya vaksin apa? Ini yang Astra Honda mumpuni. Waduh, campuran noli niki. Sebelah kula wonten ibu-ibu ki rada deg-degan kuatir badhe divaksin piyambake jujur. Dok, kalau saya punya diabetes, dok, niki boleh divaksin apa enggak? Coba ya Bu nanti ditensi gula darah juga tinggi napa mboten? Ya mbake njur ngendika, tapi dok, kula sekalian takon, dok. Musim corona wong diabetes kuwi oleh mangan donat apa ora, dok? Ya oleh, sing penting mangane tengah-tengahe, dok. Jebule dokternya pinteran. Borong ditensi jebule darahe niku tinggi.
lajeng dipun cek gula darah juga dhuwur, akhirnya mboten siyos divaksin. Pramila, vaksin adalah hak asasi manusia, boleh menolak kalau keadaan badannya lagi kurang sehat ataupun punya riwayat penyakit. Sing penting mpun divaksin, napa dene dereng divaksin, muga-muga tansah keparingan sehat walafiat. Kita dijauhkan dari segala wabah musibah. Direwangi maca selawat, muga-muga korona ndang minggat. Allahumma amin, Allahumma. Maka nun sewu sanget pengaosan dinten menika saged kaleksanan amargi sepindah izin dipun rewangi dipun bantu kalian bapak kepala desa ugi izin saking kecamatan. Pramila saderenge ngaos dalem paringi pirsa bilih boleh mengadakan pengajian karena pemerintah tidak melarang hajatan, tidak melarang sholat berjamaah dan tidak melarang pengajian. Yang dilarang adalah berkerumun. Tenang saja, rasa protes. Kita boleh tenggene ploso gaden pengawasan asal yang rawuh tanpa terkecuali ngagem protokoler kesehatan. Yang pertama ngagem masker, yang kedua rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter. Oh, tenang saja, pemerintah kan melarang berkerumun. Kita hari ini tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Iya kan? Lah, boleh ambil gambar foto video pengajian hari ini, tapi sementara jangan diupload ke media sosial terlebih dahulu. Ngaten nggih, Bu? Sementara untuk dokumentasi pribadi. Soalnya beberapa kejadian pengawasan kaleksanan tapi jamaah niki mboten saged jaga. Katai kang upload ke media sosial sehingga melas Pak Lurah eh. Tak kadesen jur langsung diubes-ubes karo pemerintah lan kepolisian. Mesake niki Pak Lurah Ploso Gaden mergo niki dereng balik modal. Mula saling bantu, saling jaga, mudah-mudahan pengawasan dinten menika wiwit awal dumugi akhiring puno tansah kaparingan rahmat barokah ugi maslahah. Allahumma amin, Allahumma amin. Kula wau dugi mriki pas dikawal kali banser ki ana bocah cilik matur, sapa iku mare mumpuni mergo dalem ngagem masker. Larene niku matur, sapa iku sing dheke sebelahe njur jawab, oh iki sing tukang ngomong. Nek tukang ceramah kan ya rada pantes ngaten nggih. Nek cah cilik ini berarti niki leres-leres nggone ngendika niku jujur sangat. Iku sing tukang ngomong. Jariane aku ki tukang ngomong. Heran melih kula, Bu. Jenengan kersa karo yoro-yo rawuh wonten mriki sampai cuma nengat tekudanan teles kejebes malah duite kalong nggih tumbas senek tumbas jajan nggih bayar parkiran kudanan ora keduman senek meneh. Dikilah yang saya sebut setiap kula ngaji bisa jadi makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Diamini rapopo kula ikhlas lan kula sadar bisa jadi panjenengan makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Ora apa-apa sing bebas mawon. Kok bisa begitu? Nggih. Jenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Benten kali kula-kula dugi mriki kan ana sing amplopi. Nah niki sing kula maksud. Bisa jadi niat tulus saya panjenengan lebih suci ketimbang kula. Ada minar apa-apa? Kula wonten cerita. Wonten nelayan kawit alit derek mondok ngaji teng pesantren nanging ternyata tiang sepuh wong ora duwe akhirnya nembe ngaos teng pesantren sekedap nembe turu sedelo njur langsung wangsul meleh ngajine dereng tuntas padahal dhek kepingin sangat teng pesantren ra didangu.
ternyata si nelayan iki sebab wong ora duwe tiang boten gadah, ning akhire kawit enom ngantos dugi sak menika rajin sanget maca selawat. Mergo teng pesantren piyambake ngaji ana ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Akhire niki nelayan saben dintene niku maca selawat, ngene maca selawat sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mpun puluhan tahun sing pendintene mboten kraos piyambake ngucap nganti puluhan ewu ning aktivitas sing dinten-dinten maca selawat ngaten. Karo mlaku yok maca selawat. Sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karo dandani jalak. Jalak niku jaring iwak. Jalak cara mriki napa? What? Jolo. Oh. Cara ngen kula jalak. Cara mriki? Jolo. Berarti nek piyai mriki ngendika A niku rata-rata dados O. Ngaten? Oh, berarti nek cara Cilacap gula, cara mriki? Gula. Gula. Oh, cara Cilacap lengah, cara mriki? Oh. Cara Cilacap landa, cara mriki? Oh. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong? Oh. Berarti kentangi wong pelosok gaden atos-atos ya, Bu? Aku nembe ngerti niku. Jalan niku jolo. Lagi dandani jolo, ya karo maca selawat. Sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima. Kali nyebar jolo ya maca selawat. Sallu alaihi wasallimu taslima nitoriwa ya. Sallu alaihi wasallimu taslima, sallu alaihi wasallimu taslima. Dinten dinten lesane niku basah kanthi maca selawat. Hingga pada suatu hari sakwijining dinten menika Pak nelayan lagi dandani jala teng kene bibir pantai wonten rombongan kiai badhe nitih perahu nyebrang teng pulau sebelah wonten undangan dakwah wonten mereka. Ternyata sang rombongan kiai midanget langsung niku nelayan maca selawat. Mergo curiga apa sing diwaos wonten salah satunggaling kiai niku nyedak kalih nelayan menika wau. Barang dipun caketi ternyata Pak Kiai midhangetaken jebule maca selawate ana sing rada keliru. Akhire kanak keliru niku Pak Kiai negur. Assalamualaikum Kang Sardi. Waalaikumsalam. Wonten mriki Kang Sardi? Ya muga-muga Kang Sardi ta mriki ya sing seneng maca selawat. Amin Allahumma. Amin. Aku niki mung ngarang lho ya, Pak. Omah asri tenanan wonten. Assalamualaikum Kang Sardi. Waalaikumsalam. Wonten napa nggih, Pak? Nuwun sewu. Niku jenengan kok sae sanget maca selawat. Ajeng Kang Sardi niku ndelok-ndelok kok nganggo sorban. Oh, kaya kayane ki kiai. Oh, nggih kiai, alhamdulillah niki lah sawo kali priyatinan ndamel ndandosi jala niki. Oh ya ngono, diterusaken nggone maca selawat karo ndandani jala. Tapi ngapura banget ki nggone maca aja solu, tapi sing bener soli. Oh, ngaten kiai. Wis ora dilanjut maneh ngono. Nggih, matur nuwun nggih kiai. Lajeng Pak Kiai nitih perahu lanjutaken perjalanan tenggene pulau seberang. Si Kang Sardi nerusaken dandasne jala karo maca selawat. Solu solu apa soli? Niki sing bener soli apa solu? Nembe ditegur langsung kelalen. Akhire mergo kelalen dhek kepingin ditegur niku njur dados leres antuke maca selawat. Niku Kang Sardi mlayu nguber praune Pak Kiai. Mergo saking semangate dhek mlayu sak porete sampai dugi tenggene sebelahe praune Pak Kiai.
menika Kang Sardi ngundangi Pak Kiai ingkang mangke niki negur. Kiai, Kiai, mangke niki sing bener soli apa solu? Kula kelalen mangke niki delingaken langsung klepian iki. Sing bener solu apa soli? Pak Kiai sak rombongan kaget. Terkejut jur langsung brebes mili Pak Kiai. Kenapa brebes mili nangis? Mergo ternyata niki Kang Sardi gini melayu nguber praune Pak Kiai, ternyata melayu neteng dhuwure banyu. Larinya di atas permukaan air, Pak. Bu. Mula Pak menika Kiai sak rombongan nangis nelongso. Mula Kiai niku mangke niki sinek grunjuk njaluk ngapura. Ya Allah, Kang Sardi, aku njaluk ngapura. Jebulet makom derajate panjenengan ki luwih dhuwur ketimbang kula, Kang Sardi. Khusus kagem sampean, entah solu, entah soli, bener silahkan. Mergo Kang Sardi dina-dina maca selawat. Mboten namung teng lati, tapi pikirane maca selawat, atine maca selawat, langkae maca selawat, nyambut gawene maca selawat, hembusan nafase maca selawat. Sampai rako berngerasani wong. Mboten kober ngode-ode alane wong. Sampai-sampai sak lingkungane pun dadi senang maca selawat mergo Kang Sardi nggone maca selawat, sejiwa ragane maca selawat. Maka kita wong Nahdlatul Ulama, piyayi Nahdiyat ngawontenaken Maulid Nabi mboten namung teng Rabiul Awal tok. Tok nggih. Teng sak jabaning wulan Rabiul Awal wong Nahdlatul Ulama pun seneng maca selawat, seneng maulidan, seneng timtuturoran. Dinten-dinten sak jabaning wulan Rabiul Awal, maka ora pantes, ora kewes wong normal duwe akal kok sampe tega takon kanggo ngopo sih muludan. Ora pantes. Kok kaya kayane takon ngono kuwi ora seneng temen karo nyambut kelahirane Kanjeng Nabi. Wong kita wong Nahdlatul Ulama niki estes tu mboten namung teng Rabiul Awal tok, teng sak jabaning wulan mulud kula panjenengan nggih sami maulidan, betul. Leres. Dalam rangka napa kepingin diakui umatipun Kanjeng? Ngaku niku gampang. Tapi sing angel niku diakui. Kula bali, Bu. Bu. Halo. Ngaku niku gampang, tapi sing susah kuwi diakoni. Contoh, mumpuni ngaku dados bojone Pak Lurah Ploso Gaden. Umpama Pak Lurah aja baper, Pak Lurah. Kulo ngaku dadi bojone Pak Lurah Ploso Gaden. Tapi kula mung sekedar ngaku, pertanyaannya apakah Pak Lurah Ploso Gaden mengakui mumpuni dadi bojone Pak Lurah? Kaya kayane teng mriku lagi senyum-senyum mencurigakan. Jebule wau Pak Lurah ngendika, aku bojo cukup siji, ora usah nambah-nambah meleh. Ayu mumpuni nganti merongos-merongosa. Gak ngelirik-ngelirika, berarti ngaku niku gampang tapi sing susah kuwi diakui. Lah kita niki ngaku umat Kanjeng Nabi, pertanyaannya apakah Kanjeng Nabi mengakui kalau kita umat Kanjeng Nabi yang sesungguhnya? Mulan dawuhipun Kanjeng Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Amin, diamini Bu. Amin. Terlambat. Ulangi, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Allahumma. Amin. Sing tengah mriki, Bu. Ibuke kepengin masuk surga? Kepengin. Sing inggil mriki, Bu. Assalamualaikum. Ibu kepingin masuk swarga? Kepingin, kepingin aja apa kepingin banget? Oh kepingin banget, luar biasa. Sing sami jumeneng adek. Assalamualaikum.
Ibu bapak kepingin masuk swarga? Kepingin. Pak Banser kepingin? Kepingin. Kepingin apa? Mumpuni. Banser yang ngandiko jare kepingin mumpuni. Maaf ya Pak Banser, aku gak mau jadi yang kedua. Oh, wanita niku kudu duwe prinsip. Tapi ya memang dadi bojone Banser ki kudu seneng. Rata-rata bojone Banser ki lemu-lemu. Salah pon dina-dina dipakani sego berkat. Ya, mergo diberkahi karo para kiai dados bojone Banser ki lemu-lemu. Amin Allahumma. Ya tapi nun sewu Pak, wong sing bujang ya akeh kok. Masa Pak Banser wis di bojo siji kepingin bojo mumpuni helo. Lah carane Islam niku kan memberikan estestu pengarahan. Wong lanang boleh memilih, wong wedok juga boleh menentukan. Menolak. Carane wong Jawa wedok ora oleh nolak, Bu. Nek nolak mbok sampe jodone kuwi angel. Ana sing ngomong ngono kuwi, aku gak pernah nolak. Cuma sementara moh dhisik ngono. Apa to? Soale ngeten iki, aku wis ora gumun karo gombalan-gombalan maut. Ana sing ngomong ngene iki, mumpuni aku ki gak perlu sing ayu-ayu, padha-padha merengos kaya awakmu. Sing tak golek wong wedok kuwi sing putih, sing langsing, bening, glowing, tak cap. Ya ngono mboco karo bihun. Putih, glowing, bening, langsing, kan bihun. Ngono meleh sing nglamar ki modele werni-werni. Ya wonge sugih, tapi ngomongnya ngene iki. Ya mumpuni aku ki golek bojo ra usah sing pinter-pinter lah. Podo-podo bodoh tapi sing penting ngerti agama ngono kuwi. Tapi sing tak pilih kuwi secara fisik ya sing putih menengan masak. Ya ngana bojo karo Magicom. Putih menengan. Meneng-meneng segone mateng. Magicom. Mula nuwun sewu sangat Bapak Ibu, jenenge wong bojo niku kan enggak tidak hanya sekedar untuk 2-3 tahun. Bojone ku tak salawase sampai akhir hayat, malah ngantos dugi tenggene akhirat pun dipadosi kangge dipun pertanggungjawaban bangun rumah tangga-tangga-tangga yang menuju swarga. Pramila nuwun sewu nganti kula 26 tahun iki durung bojo-bojo. Maaf ya, bukan ora payu nuwun sewu. Lho, sing antri pirang-pirang. Nek kula pancen gebelet banget bojo, wis kawit SD kula nikah. Kula SD niku pun dilamar, Bu. Tapi kan kula ya kepengin ngaji, kepengin sekolah. Lho kula kepanggil jenengan men wis senenge luar biasa. Saestu kula ngaji teng mriki kepanggil masyarakat men pun seneng apa malih bojo nikah turun sing ngancani. Wis luwih senenge luar biasa. Nah mula niku sementara ya tesi piyambak rumiyin ya muga-muga sinten kemon sing sesuk dadi bojone mumpuni iso mimpin kula dunya akhirate. Allahumma amin. Allahumma amin. Yang masih jomblo-jomblo di sini utawi maaf sampai 27 tahun, 29 tahun kok durung bojo-bojo, sing takon kowe sing hati-hati. Maaf, ini udah tahun 2021 ya, maaf nun sewu. Biyen zaman Mbah Putri Tese Timur 12 tahun, 15 tahun nikah niku kan wajar umume. Ini udah tahun 2021, guys. Wis gak ono bahasa perawan tua, hello. Sing teseh piyambak, tesi legan, ngaji sing tenanan, kerasan ning pondok, sekolah sing dhuwur, golek dhuwit sing akeh. Kanggo nyenengke wong tua, nyenengke awake dhewe, golek pengalaman, betul? Betul. Leres? Betul. Hidup jomblo. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad.
Seneng dadi wong Islam, seneng dadi wong Nahdlatul Ulama. Sebab napa? Kula panjenengan sedaya pengaosan kumpul ngeten iki sing ora pernah ketemu dadi ketemu, sing wene gak pernah jarang kepanggih dados silaturahmi, nikilah berkahe kula panjenengan sedaya nderek Islam, melu syariate Islam, muga-muga ngantos dumugi ning akhir hayat kula panjenengan sedaya tansah iman takwa dumateng Gusti Allah. Allahumma ya Rafi Asya niwat daraji atfatayati ratan ya uhailal judi wal karami diwal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, mpun tingkas. Alhamdulillah. Jujur mawon Bapak Ibu, jane kula niki saged ngendhek udan. Isaes tungguin aja ngece. Kayak aku ngomong tenanan, kula niki saged ngendhek udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Eh sombong tenan, kok iso ngendhek udan barangan. Jawah mboten jawah kan kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan hujan tinten menika ndadosaken tanah plosok gaden makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Sinten piantune mboten kepingin masuk swarga? Jangankan panjenengan, jangankan Pak Kiai, jangankan mumpuni maling mawon kepingin masuk swarga. Tapi Kanjeng Nabi ngendi kok? Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Emoh cara Banjaran napa, Bu? Wegah. Cara nggen kula emoh. Cara mriki? Napa enten wong sing wegah masuk swarga? Akeh. Wong sing wegah masuk swarga kon salat wegah, kon jamangahan wegah, kon maca Quran, kon selawatan, kon rukun karo tanggane, kuwi wong sing wegah masuk swarga. Al jannatu mustaqotun ila arba'atin nafarin. Ternyata swarga niku rindu, swarga niku kangen kali sekawan golongan. Ngendikanipun Kanjeng Nabi. Yang pertama, swarga rindu, swarga kangen kali menungso ingkang talil Quran, wong-wong sing seneng maca Quran, hidupnya pake Al-Quran. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan, apa dibaca? Dibaca, alhamdulillah. Satu hari satu juz kuat napa mboten? Mboten kuat. Monggo bar zuhur sengain, bar ngasar sengain, bar maghrib sengain, berarti tekan subuh berngain-ngain. Alhamdulillah. Wingi ana kula ngaji teng kene Kabupaten Tegal, kecamatane persis teng Kecamatan Balapulang. Ana jamaah kelompok ngaji niku 5 grup kelompok ngaji terdiri dari lansia-lansia 70 tahun ke atas, mbah-mbah sepuh. Buta huruf hijaiyah, mboten saged maca Quran, tapi ternyata sing pinter sinten? Sing pinter kiyaine. Yo aja salah paham. Sing tak maksud sing pinter kiyaine. Kiyaine niku seorang tahfidz, tapi ternyata gene ngrangkul niku pinter. Loh, mucal bocah nom karo mucal wong tua niku benten lho, Bu. Cah cilik niku kadang diseneni utawi dislentik niku gak mungkin tersinggung, paling yo nangis lah jenenge bocah ngaji. Tapi benten mulang wong tua. Wong tua niku tersinggungan, mula entute bocah karo entute wong tua munine beda, Bu.
Bocah kok ngentut ning ngarepe wong tua, jare monine saru. Tapi sing tua ngentut brat-brot ning ngarepe bocah, ala wis tua iki. Kadang disinggung karo sinom, "Ih, mae ngentut kok ngono kuwi, aku kan wis tua, ya ora apa-apa." Kan gak adil. Lah niki mucal cah belajar. Fit padha lho. Kula ngene maca Quran nggih dereng lancar. Tapi monggo nek bado asar pun saking kebon, saking tegalan, pun saking pasar, monggo sami tindak tamu sholat sareng kali kula anake kula monggo padha belajar ngaji Al-Qur'an. Dinten-dinten niku diparingi istiqomah 5 kelompok niku, sakmenika hampir sampai hari ini masih belajar. 2 kelompoknya niku pun khotam Quran. Mbah-mbah sepuh niku saderenge khotam gadah nazar, nazare indah sangat. Mbah-mbah sepuh padha ndek kepinginan. Ya Allah. Nangane iki wong angger wis tuwa ya Allah. Ngadek sedera rasane dengkule kenceng ya Allah. Lum laku saka ngomah tekan musala kempole manteng ya Allah. Nangane iki temen dah rasane wong angger wis tuwa. Nanging alhamdulillah ya Allah. Niki wonten ustad gelem arai ngaji ya Allah. Muga-muga aku nggone maca Quran diparingi istiqomah ya Allah. Sesuk ya Allah aku kudu janji kepinginan ya Allah. Sesuk nek kula saged khatam maca Quran, aku arep ngundang mumpuni ya Allah. Mula kula saged crito nggih niku. Soale niku 2 kelompok nyampun khotam niku ngundang kula sedanten. Kula ta mriku mlam brebes mili, Pak. Brebes mili niku nlongso. Sebab napa kula weruh sepuh-sepuh lho swidak taunan ke atas. Ampun sepuh-sepuh sangat. Niku sami khotam Quran, derek haflah ngangge wisuda, klambi wisuda, nganggo toga. Saestu niku terus nampi ijazah kula nelongso banget sampai kula pernah negur karo salah seorang kiai sing sami sepuh niku nggih niku pas lagi khotam yang kelompok kedua haflah niku pas lagi musim PPKM dados sing rawuh niku dibatasi hanya 30 orang. Lah kula tetep mangkat wonten mriku wong anupun dados nazare mbah-mbah sepuh. Lah kula njur negur mbah sepuh niku, "Mbah, kan saged mesak niki mangke syukurane ngenjang nek mpun mboten PPKM melih. Kok matur ngaten kok malah kula diseneni." "Oh, bocah maning ora mikir. Bisane aku maksa khotam saiki mumpuni. Aku ki maju dina maju tuwa, ora ngerti kapan tekane mati. Kok sampe tenanan aku durung khotam malah gugupan mati repot. Lah kowe kan mung diundang gari ceramah terus dibayar meneng dadakan takon-takon." Akhirnya kula batin, "Oh ya jebule Mbah Sepuh ki luwih pinter tenanan ki diberkahi mergo seneng maca Al-Qur'an alhamdulillah." Tapi ya kena wong angger wis tuwa kaya ki rasane. Ya aku mumpuni tiru-tiru mlaku wong tuwa ngene iki ben melu kempole kenceng kene ya Allah. Iki tenanan, Bu. Monggo mangke kondur ngaos praktik mlaku ngedene iki. Tenanan ya Allah. Kesel banget Bu mriki. I pantesan nggih, Mbah-mbah sepuh niku antuke jumeneng atuk pun mboten saged ndegek malih. Gini ku wau, "Wa man nu'amir hunu naqisu fil halqi." Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Mula kuwi sing nom-nom. Mumpung tesi nom kon padha ngaos ning gene madrasah teng pesantren. Iki mesti seragame lare madrasah niki. Leres. Pancen bocah ngaji dari sorot matanya saja ketara ku. Nggih, lah cacah semene niki lagi nakal-nakale pecicilan. Nggih. Tapi mergo cah ngaji gada adab, Masya Allah. Nikilah calon-calon anak-anak yang solih-solihah, putra-putri sing urut nang ayun, sing saged nyelametaken tiyang sepudunya akhirat. Allahumma. Mriki anu ploso gaden madrasahe sebelah pundi, Bu? Madrasahe wonten. Anu TPQ.
oh sebelah mereka anje kuburannya sebelah bundi lu ya kacar takon be maksudnya kalau takon madrasah terus takon kuburan ayo podo ngaji desik sak durungnya ketekanan mati gitu maksudnya aku anak kita ngaji tenggene madrasah ken sami bayar napa mboten bu gratis kebangetan bayine sampe kaget kula nggih kaget krungu gratis dikira kiai ora butuh mangan napa umpama niki umpama nggih anak kita ngaji tenggene madrasah sewulan ken bayar 10.000 umpama nggih infak jariah kintan-kintan murah napa murah enteng napa enteng? Ya jelas enteng. Tapi Pak Banser rokok sedinten habis berapa bungkus? Rong bungkus ya lah kaya sepur. Sepur wae udud. Paling murah saniki rokok merek napa, Bu? Surya. Sing paling murah Surya. Eting wae linting dhewe. Aja-aja sing paling murah merek rokok napa? 76 sabungkus regine pinten? 14.000 per rong bungkus berarti 28 ping 30 dirasan. Ya Allah. 700.000 lebih sewulan rokok etok. Ning putrane ngaji te madrasah sewulan kon bayar 10.000 kok nganti nunggak 6 bulan. Ya Allah, pantesan Mbah Kiai Munawir sarung siji-sijine sampai ngepir. Linting mentul-mentul kaya sok beker motor, Bu. Ya Allah. Banget ora didhit ke tuku sarung, ketungkul mucal putah-putih jenengan sedaya. Rukune wong ngaji ana telu, sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Wong tuwa niku kudu ndukung. Nggo tuku rokok men rae maneh, man apa malah nggo putane ngaji. Aku bisa ceramah ngene iki. Mergo kula niki nggih mondok, kula nggih ngaji. Dikromong jebulan saka Indosiar tok. Hello. Mondok kaya nang Indosiar. Engko dadi kiai artis. Nuwun sewu, kiai kula ingkang pokok menika, Allah yarham almarhum lah, ramoke marzuki. Pasengian kula 2014 niku izin badhe pangkat nang Indosiar, niku kiai kula malah mboten merestui kula mangkat. Kula pamit, kiai dalem badhe tumut lomba tanggene Indosiar anom pun lolos audisi alhamdulillah kepilih ken mewakili Cilacap. Ya Rono, kowe mangkat. Aku ikhlas sih, tapi ora rido. Kan bingung kula. Ikhlas tapi ora rido. Rido niku kan artine lega. Bombong cara Cilacap. Ikhlas kiai kula, tapi mboten bombong, mboten lega. Lah kan akhire kula bingung. Wis wayahe mangkat. Jam 09.30 kula niki kedah naik kereta. Jam 3 kiai niku tetep dereng maringi ridonipun. Akhire aku mangkat hanya sangune niku ikhlase kiai niku kula niku. Bareng mangkat ternyata sekirang 2 hari kula badhe juara setunggal 2014 kiai kula kapundhut rumiyin wonten ngasanipun Gusti Allah. Ternyata beliau tindak gubuke kula nun sewu sukune niku pun abuh Bu amargi kagungan gerah ginjal. Lah tindak tenggen kula sukune niku pun abuh tapi kiai kula ngendika kali bapake kula. Wan Arwan, bapake kula jenenge Arwan. Wan Arwan, ya Allah ku ki gak nyangka. Iku mumpuni putuku ya santriku alhamdulillah jebul nang Indosiar orang ngisin-ngisin ke ya Wan. Pisane wingi pas mumpuni mangkat maring Indosiar aku gak maringi ridho, aku kuatir. Mbok sampe mumpuni bali saka Indosiar sombong, mbok sampe dadi artis, mambu-mambu dunia-dunia ngono kuwi aku gak seneng Wan. Mula iki mung hanya sekedar dadi lantaran wasilah kemawon Wan. Muga-muga mumpuni umpama sesuk mbok menang ora menang aku seneng Wan. Ana ilmuku setitik sing iso disampaikno ning mumpuni, tapi aku titip pesan karo mumpuni ya Wan. Nek mumpuni bali diparingi pirsa, mumpuni kon kemutan ndoge sapa? Mumpuni anake wong ora duwe, anake wong tani, ya tetep dadi santri sing kaya dene berawal dari hal sing natural. Ya kuwi ora kang audisi apa meneh kang TV-TV-an. Mumpuni kon tetep dadi santri ya Wan.
kontur saking gubuke kula njur ternyata sedo beberapa jam kemudian, tapi sampun tindak gubuke kula. Pramila kula diwanti-wanti nek jenengan ngaos boleh lah jamane jaman HP nggih Bu nggih. Dadi ngaji kali sinten mawon sakniki mesti njaluk foto bareng. Nggih monggo mboten napa-napa wis pancen dadi jamane, tapi nggih nun sewu jangan sampai salah paham, kula sanes artis, kula sanes kiai, sanes bunyai, sanes ustadzah. Kula niki ya santri, nganti 26 tahun tua kaplak ngeten iki. Kula nggih tesih mondok, Bu. Hari ini saya masih ngaji di Pondok Pesantren Darussalam Duku Waluh Purwokerto. Kiai kula Allah yarham almarhumah Ramoke Hariri Sofa saking kali beber Wonosobo. Kula nggih tesih ngaos sak menika teng Al Amin Pabuaran. Kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Mlangi Yogyakarta. Merga wingi sempat PPKM mboten saged ngos tatap muka, kula ngaji teng desane kula mawon teng Radatul Jannah pondok pesantrenipun Kiai Haji Dailami nggih saking kali beber Wonosobo. Wis tuwa kaplak ngeten niki kula nggih tesih ngaji dikrone ceramah mung modal saka Indosiar. Indosiar niku untuk bantu loncat Kiai kula ngendika. Untuk wasilah lantaran, alhamdulillah SMS jenengan tekan pas 2014 dukung kula. Kula juara setunggal diberkahi hadiahe 100 juta, umrohe setunggal. Tapi podo-podo hadiahe 100 juta, tapi pak e kula nggone SMS utang nganti 250 juta. Dados wangsul saka Indosiar pak e kula rada ora seneng. Salen apa? Hadiahe entek nggo nyarutang. Bete sih kurang. Kurang 150 niku. Sing akhire Pak E kula matur, ya wis nganalah mumpuni piye meneh anane ngono kuwi disyukuri muga-muga berkahe. Nyatane berkahe ngantos dugi sakmenika. Lo dikenal kali panjenengan ya lantaran lewat Indosiar. Akhire 2017 lo ditimbali mali tang Indosiar lomba daing kan tingkat Asia. Boten saking SMS alhamdulillah dados modalnya rapati akeh. Mung hanya penilaian dewan juri dari 5 negara alhamdulillah juara setunggal meleh kula. Hadiahe 150 nggo nyarutang sing ganu. Tapi agak popo, podo-podo telas nggih nyarutang alhamdulillah umrohe kalih. Sing pertama mak e kula sing ken mangkat umroh, lajeng kula kali pak e kula 2017 alhamdulillah. Lan iki lagi ngumpul-ngumpulake nggo kepingin niate nglungakaken haji pak e mak e kula. Mula panitia sing pengertian selagi nggo ngumpul-ngumpulake. Panitiane langsung pucet. Guyonan-guyonan nggih Pak nggih. Ngapunten sangat kula ceramah mboten wonten niatan dodol cangkem. Apa mleko golek duit malah kula niki dadi milalati. Mula niku nggih muga-muga kula sing ikhlas, niate panjenengan nggih sing ikhlas, muga-muga ngaos dinten menika dipun berkahi, dipun rahmati, kaparingan maslahah dunya akhiratipun Allahumma. Amin Allahumma. Qur'ane diwaca diamalaken. Bu. Mukjizatnya Quran satu huruf diwaca niku ndadosaken pahala. Bahkan ngapunten mriki wonten ibu-ibu sing nun sewu dereng lancar maca Quran. Kathah, aja cilik ati. Isi niku wis ora iso maca Quran, ora gelem ngaji. Ya Allah, cilaka mencrit. Cara mriki napa? Mencit. Oh nek cara celacap mencrit. Ana ere mencrit. Mriki mencit. Ora iso maca Quran, ora gelem ngaji. Ya Allah, cilaka mencit. Soale napa? Sing dereng saged maca Quran utawi maca Qurane tesi belajaran, tesi terbata-bata, tetep nggone darusan entuk bagian pahala. Si maca Qurane tesi grotal gratul, pahalane kali, grotale siji, gratule siji. Grotal gratul kali lumayan alhamdulillah. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike menungso sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya. Ana wong wedok jilbaban dina-dina maca Qur'an, sae napa mboten?
Dheweke ya salat ora ketinggalan, dina-dina maca Quran, tapi lisane tesi ngrasani wong. Ki kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa jilbabe? Sing salah lambene. Loh, Gusti Allah juga negur, Bu. Ngeten iki. Wong maca Quran kan sae. Leres nggih? Ndadosaken pahala, betul. Maca Qur'ane sae, tapi nggone maca Qur'an kok lesane tesi gawe dosa, ya iman-iman maca Qur'ane. Luwih-luwih wis ora gelem maca Qur'an, kelakuane ala, ya Allah, masuk neraka otodidak. Mula Gusti Allah juga mengingatkan, waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idzam misluhum. Artosipun Gusti Allah menika memberikan kekuatan kali menungso berupa Al-Qur'an. Amongko nek panjenengan meriksani weruh midanget krungu ana wong kok sampe ngece karo Al-Qur'an, ana wong kok ngololo Al-Qur'an, jangan sampai kita duduk bersama mereka. Menawi kita lenggah bareng karo sing ngololo karo Al-Qur'an, maka derajat kita podo karo sing elek-elek marang Al-Qur'an. Sapa wong sing ngololo Al-Qur'an, contoh dee Islam salate ra ketinggalan, dee maca Quran diwaca niku teng dee, waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dee Islam ngerti rukun kuwi kewajiban, dheweke yo maca Quran tapi kok ora rukun karo tanggane, ora wawuan karo tanggane, ngasih taunan ketemu kok plengos-plengosan, temu kanca cedhak ora gelem takon, kuwi wong ngece karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Kene ana tangga cedhak ora takon-takonan? Wonten? Mboten, alhamdulillah ya Allah. Berarti piye mriki padha guyub rukun kabeh. Alhamdulillah. Dee Islam, dee wis lunga haji. Dee ya maca Quran, wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang, tapi Allah mengharamkan riba. Dee lunga haji, maca Quran, riba kuwi adalah haram. Kok dheweke wis lunga haji dadi rentenir, ngrolas-nolasno duit, manak-manakno duit, kuwi ngece karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Mengkene ana wong Islam tapi dadi rentenir? Mboten, alhamdulillah ya Allah. Tandane piyayi mriki insyaallah ya wong Islam hidupnya pakai Islam. Maca Quran hidupnya juga pakai Al-Qur'an. Muga-muga pikantuk syafaate Qur'an Allahumma. Amin Allahumma. Swarga rindu karo menungsa ingkang dalil Qur'an. Yang pertama. Yang kedua, swarga niku rindu kangen kali menungsa ingkang hafizil lisan. Wong-wong sing saged njaga lisan. Wong-wong sing jaget njogo tutuke, wong sing saged njogo omongane. Bu, niki gak popo ngawase ngantos dugi jam pinten iki? Ngantose jam pinten? Ngantos jam pinten? Jam kansal. Jam kansal sonten. Masya Allah. Lah mriki nek salat ngasar jam pinten? 5:30. Apa? Jadi mereka nek zuhur ke ngasaran, ngasar ke magriben. Ini suara gak popo. Niku tanggung jawab panjenengan. Mula sak jatosipun kalau dugi mereka niku gasik bu. Tapi kawit tahu kalau telpon panitia kok gak nyambung niku pun di panitia nih. Siapa tanggung jawabnya? Puantesan. Kulo ngantos dugi Wonosobo, dugi mlebet Temanggung niku. Kulo sampai perintah karo sepire kula, Mas Cobi kuwi panitane ditelepon. Gak ono sing nyambung, ora ono sing aktif. Malah ditelepon, nomor yang Anda tuju sedang menuju ke nomor Anda. Aku mbatin apa ning langit tabrakan apa.
ternyata saking panitia juga enggak ada yang telepon ke saya, enggak ada yang telepon ke supire kula. Sampai ya Allah, ki jangan-jangan ngajine apa teng mriko ora sida, apa mergo PPKM gak oleh pengajian. Kula pikirane ngono ku Ibu, sampai ketar-ketir. Mula niku bareng akhire dugi mlebet Ngadirejo, mula kok kawito kemutane Ngadirejo. Mlebet Ngadirejo, kula telepon panitiane nembe nyambung jebule ngap-ngap. Ngap-ngap niku ora genah. Oh, sinyal iki. Jebule sinyale sing gak ono. Ya melasi banget ki sinyal nasibe disalahke terus ya, Pak. Jebule ora kemutan karo mumpuni sebab gara-gara wau Jawa. Nggih, Bu, nggih. Wis gak apa-apa, sing penting waras selamat. Alhamdulillah kula dugi mriki niki ngajine sampai jam 5 sore. Masya Allah. Semoga-moga diberkahi kabeh, Allahumma. Hafidhil lisan, swarga rindu kangen kali manusa ingkang saged njaga tutuke. Hari ini Anda pakai masker secara harfiah, Anda menjaga kesehatan. Tapi secara filosofi panjenengan ngagem masker artinya ngomong ya kudu duwe filter, ngomong ya ana saringane, mikir dhisik nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir. Apa mulai karo tetangga, hidup bertetangga, niku kudu njaga omongan, guys. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Dereng saged ngendikan sing sae, luwe pecik meneng cara mriki napa? Meneng mendel, cara ngen kula Cilacap silent please. Cilacap. Nek dereng saged ngendikan sing sae luwih becik meneng. Artinya ngomong niku kudu dijaga. Apalagi hidup bertetangga umah cedak-cedakan ngenten iki nganti ngentut bae mantul. Lesane dijaga. Ana tanggane wis nikahan taunan gak meteng-meteng. Takone yo sing ati-ati. Ngerti-ngerti tanggane nggone bocor meteng-meteng nggone takon ngenyek ngecek. Wis taunan bocor meteng-meteng. Wis sampean sing mandul apa bojone sampean sing ora urip? Yang namanya wong nikah taunan gak hamil-hamil, Bu. Niku beban mental kalian beban sosial, Bu. Pikirane niku mumet e luar biasa. Karena napa pasti dina-dina ditakoni kapan duwe anak. Padahal jenenge wong bocor taunan ra meteng-meteng, pasti yo nggone ikhtiar luar biasa. Wis berbagai macam gaya yo dicoba. Sing karo miring ora melumah. Dean. Kaya kayane aku durung pernah nyicipi. Yo mantes-mantes e ngono kuwi lho. Yo pasti nggone ndonga yo ora pedot-pedot, Pak. Mune ndonga ikhtiar golek jaluk ijazah karo kiai ki mesti yo ora ana mandhege. Mungkin iku wau terkadang tetangga nggone takon nglarani ati, nyakiti ati. Nah, kita belajar ngomong sing apik. Ana tanggane sampe taunan gak hamil-hamil takon yo ngeten iki. Bu, dos pundi kabare sami sehat? Alhamdulillah sehat barokah pangdonganipun. Sakondren jenengan sami sugeng ya alhamdulillah niki barokah. Lan jenengan seniki putrane pun pinten. Jenengan pirsa niku wonge durung duwe anak. Tapi takon saniki putrane pun pinten. Kan mriko ne jawab, alhamdulillah niki kula sehat cuma panci dereng diparingi mangan niki, Bu. Kula nyundunganipun mugi-mugi barokah doane jenengan kula ndang diparingi momongan amanah. Kan akhire jenengan jawab e yo enak, sing takon dadi sopan. Oh ya gak apa-apa, Bu. Jenenge rumah tangganan ujian ki werna-werna. Muga-muga sabare sampean dadosaken pahalane sampean ya, Bu. Wingi wonten nika sedhereke kula, wis taunan sing estri niku umure 45 taun, tapi gak hamil-hamil, wis ikhtiar berobatan pun dimon tetep mboten hamil. Tapi nika wingi takon karo Kiai A, njur diparingi ijazah beberapa bulan kemudian njur hamil. Monggo mbok dados rejekine sampean mertakonan karo Kiai A, muga-muga dados ijazah dadosaken jenengan dipari rejeki amanah momongan. Kan sing ditakoni ya dadi enak. Dadi akhire tambah raket pas seduluran, mergo napa sing takon jaga omongan. Jenengan takon kapan bojo, sing ditakoni seprawan tua.
iki mah mumpuni. Hello, 26 tahun kan belum tua ya Bu ya? Belum kan? Tua niku Kang Sardi tua. Ya Allah ya Karim, mumpuni. Niki ku lagi paring pirsa, nek takon karo sapa baik, kuwi aja senang sing nyelekit-nyelekiti ati, dijogo omongan. Kenapa harus njogo omongan kali tangga tepali? Soale onten napa-napa sing tulung pertama iku tanggane. Betul. Leres. Jenengan kagungan hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik umahe kebakaran. Sing tulung pertama sinten? Tanggane. Kula ngertos dulure sampean akeh, tapi kan padha ning Kalimantan. Kakange sampean dokter, tapi kan ning Jakarta. Umahe kebakaran apa ngenteni kakange bali saka Jakarta? Lho tekan kene entek bersih. Kula omong sak omong kudu dijogo. Niki lisan kita juga wis pindah teng jempol. Ngati-ati nek ndamel story WhatsApp. Aja nyindir-nyindir wong. Nyindir wong digawe WhatsApp. Sing disindir ora mikir. Dulure melu maca malah kesindir. Ya apa ki wong wedok apa-apa digawe status niku? Mangkat kondangan gawe status, mangkat arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status. Mangkat ngaji gawe status, ketemu mumpuni gawe status. Nembe kebelet digawe status. Lagi mules nih. Jemput anak ini sekolah gawe status. Iya nih lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi gak kober. Iya ayah lagi berangkat ke kantor Kuala Lumpur. Lagi matun. Anggeh niku HP-ne jenengan kula pirsa. Tapi nggih nuwun sewu lah, nek ndamel status sing ati-ati sing ana manfaate, ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Gawe masalah ning WhatsApp, sampai-sampai unten masalah pribadi, ora usah digawe status. Sing ora seneng ngerti sampean ana masalah malah keproki. Malah lebih banter ngene keprok karo sikil. Niku wong liya. Mula niku gawe status sing hati-hati. Lisan kita akan dimintai pertanggungjawaban. Omong sak omong kudu dijogo. Ning masyarakat paling susah ki njogo omongan karo njogo rasa. Njogo ro. Njogo rasa duwe talang-talang banyu. Talange talange nang gone gendenge sampean, tapi nek udan nyemboro tari gone tanggane. Ora mau diperintah talange yo didandani. Pengertian dong. Wit-wit pelem, oyoti nanggone tane sampean, tapi godongnya ngeyombyok kari ngomai tanggane. Dino-dino tanggane nyaponi daun-daun saking gone pelem sampean. Orang main diperintah kuwit pelem ya ditutuwe. Pengertian dong. Jenengan selametan kenduri, tonggo adoh be diundang, tonggo celak ya diundang. Pengertian. Jenengan hajatan, tonggo celak usahane tarub, yo tarub be tonggo ne sing dinggo, pengertian. Yo nang wit-wit rambutan, oh yo te nang gone tanah sampean, tapi ku rambutan wae gede mentolo gede-gede akeh, yo tanggane ra ketang sithik melu kon nyicipi, pengertian. Jaga rasa, warung arep omah, usahane dodol dados warung. Jebule gone sadean, kuwi barange luwih larang 200 perak ketimbang warung sing ado. Kuwi kira-kira sampean gone blonjo maring warung sing celak apa sing ado? Kuwi ora njogo rasa. Lah wong luwih murah kono ya tau bersing ado mumpuni wong murah. Enggak, tapi kan tanggane mung kacek 200 perak lho ya pun dadekno sugih tangga. Ih, 200 perak tapi ping. Ping piro? Enggih, kula ngertos, tapi wong nado telung ulama, wong nadi-nadi ki pikirane sing bijaksana, sing lapang dada, sing pikirane dawa. 200 perak. Jenengan ngendika, ya Allah, aku ngerti ke wong gone sadean. Luwi larang 200 perak ketimbang warung sing kono ya Allah. Tapi aku tetep blonjo ning warunge. Soale apa? Anake telu si cilik-cilik iku ya Allah. Sing barep kuliah karo mondok,
si nomor kali mlebu SMA, si nomor telu mlebu SMP, ben aku blonjori ngono, sampeane orang ngerti ku. Aku ngrewangi melu sedekah nyekolahke anak-anake. Ora apa-apa ya Allah, tapi insyaallah aku tetep blonjo ning kono diganti karo rejeki sing akeh sing barokah. Ki wong jaga rasa. Lagi bangun omah. Tangga celak pegawene dados kuli bangunan. Yo tangga perak sing kok nyambut gawe nang omahe sampean. Kuwi wong jaga rasa. Bae sama Allah, piye dikanggoke mumpuni wong anu gaweane asile potala-patel. Nggih, walaupun hasilnya enggak baik, yo kita pikirane sing dawa. Tukang profesional undang saka desa sing adoh. Tapi niku tangga celak tetep dikanggokke dalam rangka napa dados kuli aduk yo ora apa-apa. Sing penting tanggane tetep nyambut gawe ning omahe sampean. Ki wong jaga rasa. Sing dadi kuli aduk mergo bojone lagi kerja, sing wedoke pengertian. Sing lanange kerja, anake aja sampe melu ngintil. Pak E kerja anak E melok. Lamun si ngerjake wong sugih. Wong si ngerjake awe wedang pacitan bemung-mungan, pas-pasan anak E melok. Njaga rasa niki teng masyarakat. Soale napa? Kathah wong jengkelan sampe taunan nesu ora takon-takonan mung gara-gara hal sepele niku wau. Niku kan sepele, Bu. Tapi sering dadekke masalah. Soalnya apa? Karo tetangga tidak bisa menjaga rasa. Ngendong dolan, ngendong niku cara nggih kula dolan, Bu. Nonggo. Cara mriki napa nggih? Sami. Ngendong. Ngendong yang ngerti wektu, padha-padha karo tangga celak. Ngendong magrib. Nembung utang isuk-isuk. Liwate lawang buri mlakune miring-miring kaya yoyo kangkang. Yo tolong aku tutangi dhisik yo 100. Besok sore aku arep adol bebek. Nek bebeke payu langsung tak sarut tangi tapi tolong aja ngerti bojone aku yoyo. Yo oleh utang. Ning akate sing jelas, nembung yo aja isuk-isuk ra ilok cara basanggenan kula. Dolan aja magrib-magrib. Sendekala. Sendekala cara mriki napa nggih? Dalan? Sandi apa sande? Sandi kala. Oh, cara jelas sendekala. Bener-bener ya ngendika pakai bahasa mriki niku belakangnya harus pakai o dan pakai tenaga dalam. Sande kala. Ya. Berarti nek cara Cilacap randa cara mriki randa. Oh, berarti nek cara Cilacap kontal cara mriki. Ya Allah, amper kebablasan, Bu. Alhamdulillah reme pakem. Masih to kebablasan sandi. Sande kala. Kaya sande kala dolan nonggo ngendong. Sing diendongi kan ra penak. Waya-waya magrib rap diurak ya ono tamu. Kula niku sing pengertian jaga rasa namanya. Omong samong dijogo, kelakuan dijogo. Nikilah swarga rindu kangen karo menungso ingkang saged jaga lisane, jaga prilakune. Sip. Niliki tok. Nembe niliki bae niliki jam wae kan nembe sepisan. Niliki wae. Setengah papat. Ngajine sampai jam 5. Oh. Ibuke kuat. Oh. Pak E sanggup. Oh. Bapak E sanggup, ibune kuat. Oh, ora mudun-mudun. Pengajiane. Aja salah paham. Lho yo ngaji kok mriko-mriko. Ya muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Allahumma. Amin. Talil Quran, hafizil lisan. Yang ketiga, Bu. Swarga niku rindu kangen karo menungso ingkang mutaimul ji'an, seneng aweh memberi karo wong kekurangan. Bu, cara Cilacap memberi niku aweh. Maringi niku aweh.
cara mriki napa nggih? Dalam nge we i ngewei. Oh, ngewei. Cara mriki memberi ngewei. Nek diberi, dikasih karo wong niku napa? Diwei. Nek aweh niku ngewei, dikasih niku diwei. Oke, ben ora salah paham. Aku tak takon. Bu, sampean iso ngewei karo wong, seneng napa mboten? Masya Allah, jenengan diwei nang wong, seneng napa mboten? Wih, normal kabeh. Kenapa saya katakan normal? Ana sing ora normal. Sing ora normal kuwi senenge pas diwei tok. Wong kene ana senenge pas diwei tok? Ana? Di wonge. Wong kok senenge pas diwei tok kuwi ciri-ciri pelit, mbethithil, bakhil, kucreng jlantir kaya upil kudanil. Kuwi wong model ngono kuwi. Senenge pas diwei tok. Wegah kelangan kepingine bati karo untung sampai dee sakit mon nggih ladang bisnis teng dee dee sakit meriang ana sing jenguk ya Allah Yusartina matur nuwun ya sampean gelem jenguk aku ning rumah sakit kene alhamdulillah wingi Yusaripa ya nembe jenguk mriki malah Saripa ki nggawa gula pasir 2 kilo biskuite 3 ngeblik susu kalenge telung kaleng malah alhamdulillah amplopnya disini puting 15 lah Sartina sing jenguk amplopnya disini mung selawe kan bingung akhirnya dicak ngomong-ngomong kuwi werna-werna akhirnya Sartina mundur dhisik njur diisi malih selawe dados pantes 50 sampai sakit mun nggih ladang bisnis kuwi ciri-ciri wong sing senenge pas diwei tok. Jadi menusuk ya jamung sekedar senengnya mau ngarep-arep. Kuwi wong lanang-lanang sing semangat nyambut gawe. Aja mung sekedar ngarep-arep BLT, PKH, sabar rebo sembako ora gelem kerja plompong, plompong. Kedadar, kedodor, lembarak, temburuk. Kaya petelesan kotor. Semangat nyambut gawe. Semangat ibadah, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso kon semangat marang bareng kebagusan. Wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti Allah. Sing penting malih wala ta'jis, aja malesan. Wong lanang kedadar kedodor. Nyambut gawe ke dadi tukang pacul apa? Mula maaf-maaf niki, Bu. Lagi sugih sing kakung men kadang-kadang wong wedok ana sing wani nyentak-nyentak karo sing lanang kok. Nggih Bu nggih. Jenengan nyentak wong lanang ki neraka jahanam. Lah nggih, luwih sugih sing kakung men kadang-kadang ana wong wedok wani nyentaki sing kakung. Sak ganteng-gantenge lurah pulo. Lalen meleh aku. Sak ganteng-gantenge lurah ploso gaden sentak nasi wedok langsung lemporok Bu. Yakin aku. Sak gandeng kang gantenge presiden sentak nasi wadon ya langsung kisut kaya dompet bodol. Lho apa meneh kok wong bebojonan luwih sugih sing wedok. Luwih kaya raya sing wedok ya pancen seneng Pak wong lanang uli wong wedok sugih seneng ora? Seneng ora? Seneng, tapi resikonya gede. Nek wong lanang kok entuk wong wedok lebih sugih. Kowe wong lanang harus punya dedikasi, inovatif, harus kreatif, harus punya effort, you know effort. Iki basa Cilacap niku, Pak, effort. Effort niku usaha, kudu kreatif. Soale nek lebih sugih sing wedok, kok sing nak lanang mung dompleng. Ketika ngenjang berkeluarga diterus-terusakan sekali terjadi benturan masalah mesti sing wedok ngodek-odek. Mesti sing wedok ki ya Allah sak karepe dhewe ngene ngomong nyentak-nyentak marang sing lanang sampai si lanang kon ngumbahi cawet jajal. Ngomongin larane ati Pak,
sampean kira sakaken pola. Sampean bocok karo aku kan modal kolor-kolor tok. Wong lanang dingaten niku nglangsa napa mboten, Pak? Nglangsa napa mboten? Nglangsa. Kula saking pun menika, nikah memang salah satu wanita dinikahi niku kan syaratnya 5 liha sebab sugih. Tapi jangan jadi patokan utama. Salangger wong lanang kok wis disentak ning si wadon, hilang wibawa seorang kepala rumah tangga. Wong lanang sampai digentak ning si wadon, hilang karisma seorang suami. Mula tiang kakung, imane kudu kuat. Nek imane wong lanang kuat, maka wong wadok niku dados lare napa tiang istri salihah dipimpin gampang. Soale napa? Tiang kakung punya inovatif, dedikatif, kreatif dan tentunya iman yang kuat ben iso bimbing nganti tekan akhirat. Allahumma. Ibu bisik-bisik, oh pantesan mumpuni rambucu-mbucu. Gak, aku gak model seneng nyentak-nyentak ya ora, Bu. Ini hanya sekedar penyampaian. Sesuk nek aku dibojo, dina-dina tak lus-lus. Lah aku kan durung pernah ngelus ya ora ngerti carane ngelus napa kepripune. Pripun sih aku ora ngerti ya. Jarku nek ngelus ngene iki kan mantep. Ngene ngelus anu kar masuk angin. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Dados tiyang estri, monggo sedekah teng dalem saking gampile. Wong senyum kali sing kakung dadosaken pahala. Walaupun jenengan luwih ayu, ya jelas luwih ayu sing lanang ganteng. Jenengan luwih sugih ataupun maaf, luwih dhuwur sekolahe. Aja sampe jenengan paning gentak-nyentak karo tiyang kakung. Apa mulai kok sampai perintah, ya kecuali lagi ngusur jenengan ono halangan nembe babaran apa bar sakit, wong lanang ngumbai cawet ya ora apa-apa. Mosok wong lanang kon ngumbai cawet. Ini tanah Jawa. Kalau tanah Arab mungkin nun sewu mencuci pakaian itu bukan kodratnya tiang estri. Tiang kakung pun boleh nyuci. Tapi nggih nun sewu, ini teng Jawa, Bu. Mari kita tiang estri hormati takdim karo tiang kakung. Kowe Pak wong wedok wis tak omongi. Dadi wong lanang sing lebih pengertian. Mergo wis dihormati karo tiang istri, dijunjung harkat panjenengan sebagai seorang kepala rumah tangga, wong lanang yo kudu sayang karo wong wedok. Betul, Jeng? Iya. Sekali-kali Pak wong wedok iki dicakaring mall. Heeh, nggih, Bu, nggih. Kon shopping semuting, rebonding, balancing sepuring. Sekali-kali wong wedok disenengke, dimodali. Ayu itu perlu modal, hello. Gak hanya sekedar natural-natural saja, natural sing saya tak maksud wong jaman saiki sing putih, sing ayu, sing orang nganggo bedak. Hello, gak pakai bedak jaman sekarang itu harus pakai skincare, you know. Skincare itu mahal, Pak, ada krim siang, krim malam, dan krim pagi. Mula kurang nggo krim-kriman ireng kula, dina-dina nandur lombok keman-eman gone bayar skincare. Lah, ibu eniki kalau rumput tetangga lebih hijau, rumput sendiri dong di rumah. Dimodali, betul. Gak usah teng malah digawa Alfamart ben seneng. Wadok dimodali Pak ben ayu, ben lewi ijo kaya rumput tetangga, ngungkuli rumput tetangga gawa nyang salon. Udah salon ampli. Salon kecantikan. Nggih, Bu, nggih. Golek swarga ora kudu bojo lewi kang siji, duwe bojo siji asal dirumat insyaallah dadekno swarga. Allahumma. Amin. Hidup wong wedok. Tetep aku belani sampeyan, Bu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Swarga rindu kangen karo menungso ingkang mutaimul ji'an, seneng memberi, seneng asih, seneng aweh, seneng ngewehi. Basane mriki ngewehi kan? Seneng ngewehi. Lah kula tanglet kali jenengan. Jenengan ngewehi kan seneng nggih, Bu. Diwehi ya seneng. Cuma senenge iso ngewehi karo senenge diwehi niku luwih seneng sing pundi? Iso ngewehi. Masya Allah kalau merinding, Bu, ya Allah. Berarti piyai mereka pada ahli sedekah kabeh. Tapi pancen jenenge hukumnya orang ngewehi, jenenge aweh, jenenge memberi, ya rasa ngarep-arep balesan. Wong pamriye karo Gusti. Jenengan wis diniati ngewehi, sing diwehi entah bales entah boten, ngucap terima kasih atau tidak itu urusan mereka. Wong kita niki niate pancen dadi wong sing seneng ngewehi.
karena janji Allah masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge seneng sedekah teng dalan sing diridoni Allah, sedekah ping sepisan tuku le pitu, ping sepisan ngowehi wis kaya dene nggone ngowehi ping pitu, Bu. Nah, setiap tangkainya niku cabangnya 100 ping pitu pinten 700 esi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki karena senang sedekah. Allahumma. Dan yang keempat, suarga rindu kangen karo menungsa-menungsa ingkang waso imi nafi syahri Ramadan, wong-wong sing padha seneng lakoni poso Ramadan, poso sunah ya aja ngasih ketinggalan. Monggo puasa sunah Daud, gak kuat ya monggo Senin Kemis. Senin Kemis gak kuat, monggo puasa ayamul bid, hari-hari putih tanggal 13, 14, 15 bulan Hijriah utawi bulan Jawa. Niate nawaitu sauma ayamul bid sunatan lillahi ta'ala, telung dino ngone poso. Ora kuat juga ya ora ketang sedina rong dino lah Bu, masa gak pernah poso babar blas, masa puasane Ramadan tok. Lebih-lebih Ramadan raposo sunah boro-boro cilaka mencrit. Mencit. Cemreki mencit. Kok tetep ya ora iso? Ya digoleki dina-dina besar Islam, contoh Muharram tanggal 1 sampai tanggal 10. Sedasa dinten ra kuat ya poso hari Tasu'a tanggal 9, hari Asyura tanggal 10 karo tanggal 11 bulan Muharram. Wis keliwatan kok tetep gak poso ya wis ra apa-apa lah. Poso Muharram tahun ngarep. Nek wis urip ya muga-muga umure sing barokah. Allahumma amin. Jam pinten jam telu. Oh, jam telu waktu Indonesia Banjaran. Oh, dados tiang Banjaran pinter-pinter aku sing dibodoni. Wong aku niliki semangkene iki setengah papat. Jam papat kurang seberapa. Ih, musim corona niku enggak boleh Bu ceramah lebih dari 1 jam. Ih, ini bukan alasan. Ini peraturan, guys. Nggih, mula kula teko te mriki gasik walaupun dereng ditelepon karo panitia mbuh ana wong mbuh ora aku pikire ngono kuwi. Wis pokoke aku mangkat gugurake kewajibane aku diundang teng ngene Banjaran dugi mriki alhamdulillah. Oh ya wong kabeh iki menungso. Berarti alhamdulillah gugur kewajibane kula mergo wis janji karena saking mriki kula mangke dalu tes sing ngaos jadwal teng Kecamatan Ayah Kebumen. Waduh mlayune mulai aku cita-citane jane kepengin tuku helikopter, Pak. Dadi ngaji ning pelosok-pelosok pegunungan aku mangkat daerah mriko soalnya pembetan pernah pilih-pilih, Bu. Siapa cepat dia dapat. Ngundang kula kasih itu yang kami utamakan. Walaupun nun sewu ana sing sogeh sampai mumpuni aku njaluk tanggal iki mumpuni anu wis nazar temenan nazar mumpuni kok amplope tak tambahi mumpuni. Oh, enggak bisa seperti itu. Walaupun aku nambahi kepripun carane, wong selawi dhisik Banjaran enggak mungkin bisa digantikan dengan yang lain. Karena prinsipe kula ngaten niku, siapa cepat dia dapat. Ah, makasih. Jenengan keprok rasane aku kaya lagi konser. Sing keprok utange lunas kabeh. Kuwi ngarang ana keprok-keprok nglunasi utang. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngene iki pertanda dedek kecil sudah mau pulang karena kepingin pipis. Dari tadi terkaget-kaget mumpuni bentak-bentak yo ngapura yo Bu. Nggih saleh ndak piye male ngaji kudu semangat. Nek lempeng mon yo kaya pematang sawah. Kaya galengan lenceng yo kepripun. Matur sembah suwun anak-anak kita dijak ngaji nggih Bu nggih. Muga-muga anak-anak kita dados duriyah ingkang nyelametaken tiyang sepudunya akhirat. Allahumma. Panitianya luar biasa, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia Dukuh Banjaran luar biasa. Ngaji sukses bukan dilihat dari banyaknya yang hadir. Ngaji sukses bukan oh kiai ini lucu, kiai ini rame, oh tidak. Pengajian lucu pun tidak, oh kiai ini merongos, betul. Tapi pengajian sukses terlihat setelah pengajian. Bareng ngaji apakah betul kita jadi orang yang Al-Qur'ani? Apakah setelah kita ngaji niki kita lebih sakit jaga lisan? Setelah kita ngaji apakah kula panjenengan sedaya dadi wong sing tetep seneng sedekah? Setelah pengajian apakah kula panjenengan sedaya dados wong sing ahli poso? Ah monggo kita niki kedah betul-betul memahami
Nggo ngopo ngaji dina-dina pengajian sampai ngadeg jumeneng suwe, tapi kok pengajiannya akhlaknya masih sama dengan yang kemarin? Itu namanya rugi. Lebih buruk dari yang kemarin, itu namanya celaka. Kita ngaji kepingin jadi orang beruntung. Yang sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang jauh lebih dari lebih baik dari yang sekarang. Allahumma, kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, nus ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dhuri yang saleh-salehah, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dijauhkan dari segala wabah musibah, dados keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan gesang saged husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengkar rumingi nun sewu. Kula mboten wonten mimpin doa samangke doa dipun imami kalian Romo Kiai Munawir, apa dene Bapak Kiai Haji, tokoh masyayikh wonten tlatah Banjaran menika sumangga kangge rasa takdim kula santri dumateng Kiai. Ampun kontur ampun cengkar rumingi kangge ngepasaken jam sekawan nenggo gasal menit malih nggih Bu nggih. Doa samangke dipun imami kalian Romo Kiai monggo dipun aminaken kanthi rasa hikmat lan takdim dumateng para kiai. Saking kalau saya terus daya kelepatan nyenengi pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan saya itu, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.